karso estu padha kamunya sang nata sajuru-juru nyanyi karya wah ya Regut sengkut santut tali wondo manunggal setyo jampyan tinonasli suarane gumuruh samya rebut karso ngestu padha nyawuna sang nata sajuru-juru nyanyi karya Iya mas Dieman-eman nyoto ora ketuman Moro arti mami mas mila kula warto kasih pola kurola yo ane kutuk rokok mantap cuy, soundnya mantap luar biasa. Yuk.
Menika Satrio Muda Rampak Gedruk. Rampak Gedruk ini. Kalau dengan pinangka pambukaning pasugatan saderengipun sapangke menggah pasugatan pentas kesenian Raga Wahyu Mataram jeneng goyong OPN Organisasi Pemuda Nara. Ya, derek ngemutaken nembo bilih kula sak kanca tentunya mawon nyuwun dumalan pangestu sagunging para pamirsa kakung putri. Mugi wit Purwomadya wisana kiprah kula sak kanca Raga Wahyu Mataram wonten ing dalu menika tansah pinaringan ayem tentrem dumugi paripurna tentunya. Yuk saya. Nah, iki apa Mas lajeng ini? Apa Mas iki Mas? Iya men. Sinambi nunggu sing siji Mas. Heeh. Sindene urung teko, nek wiraswarane wis teko iki. Bandung Kidul. Apa Mas iki? Oh, ya. Hayya nang tawang ana lintang. Pasar Mas ini. Wong ayu agungan teni Langit kok. marang miko engang kosong kijan kederepol tekan kene asun takon wartaning reki janji Iki ana wong lanang kemayu. Janji aku ra iso nirake. Aku eling. Ada iki nek sumedote ra kuat iki. Apa ya? Sumedot. Ana ya kecedhet telake. Sumedot sing tias ingsun nimas ingsun prasopo sineksenan bumi langit tangis ing tias ngenteni padang rembulan iya medit tenan iki kadang yo ya sudah Mas yo yen ning tawang ana lintang ayu aku ngenteni tekamu marak mego ingkang kosone mas masun takon ke pawaratamu
Ayo nek sing jenengane Wiraswara Kawi iki ya beda karo Wiraswara sing wis profesional to ya. Iki kula ki jane mandredeg sing lho asli. Lah ya ming biasane ngiringi poli kaya kan ngiringi jadilan Ora iki. tenan. Iki nek ra ono jenengan aku ya jane iki nek ngenteni iki ta ya alhamdulillah tenan jenengan iki. Iya, Mas. iya, yes ngono ya kena. Kang Gadat ya terus ki. Yen neng tau ono lintang wong ayu. Aku ngono tangi sing ati. Binarong suara neng rati nemas. Ngenteni Janono tak kenepi-keneping pitu mulai sok aku tipes. Iya angger rasa jenengan iki ya rasa api-api api-api tak geser aku to Mas. Sing biasa-biasa. Sampean ya senajan to payek ning aja diremet-remet lho Kang Gatot. Iya. Ya ora tenan Mas asli. Ya Mas ya digongke Mas aku seneng tenan iki ya. Yen ing tawang ana lintang wong ayu rumono tangi sing ati binarung swaraning ratri nimas ngenteni bulan dagari. Ngono kuwi. Iki piye Mas? Isih terus Mas. Sudah 2 lagu, nggih. Oke, siap nggih. Sinambi tenggo persiapan nggih. Ya Mas dikasih ya Mas ya. Ya sing lagu-lagu sing rada. Manut aku karang iki sing setel Mas, kudune sing setel. Apa Mas ya? Sakjroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Anggonmu balik bisa kumpul kaya duwe kuning
amung siji panyuwunku Demono nimas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak enteni nganti saelingmu sakjroning ing batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya tuing kuning bebasane mung katon-katon sliramu wae amung siji pamelingku ugemono nimas janji-janjimu setya satuhu tak enteni nganti saelingmu Kang Gadot iki kados wingi nggih mbok pilih sampun nggih radi enteng utawi radi cepak pramila monggo dipun suda dipun tarik dipun kurangi kagem Satrio Muda Gedruk Rego Wahyu Mataram tarik
Oh. Ono blarat bisa mirke omahe cerak ora ngampirke tuku graji entek limo salat ngaji jagat agama apa Carangke pangati eneng-eneng wis batut tumpang rene. Bapak yo.
Nggih, ganti paripurnanipun pambuka. Kalau wong ngaturaken pengarapa gedruk Satrio Muda feature Raga Wahyu Mataram. Ganti kemakaten kepareng tumuju wonten ing rantamaning hadicara wonten ing dalu punika. Kapurwakan. Nuwun. Sun amit kalimat tapi mugi tansah tinebehno ing ilatuni tulak sari kepareng pinangka amurwagani salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Sih kawulajengan kawidadan karahayon mugi tansah kajiwa rumentahing badan kula salira handika sami tentu sedaya awit paring dalem kuasa dalem Pangeran ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang sabtuhu awit barokahipun hidayah inayah langkung-langkung kanikmatan ingkang kita tampi sareng-sareng ingkang kita raosaken sareng-sareng ingkang kita nikmati sareng-sareng tentu boten-boten kalimah ingkang pantes medal saking ladi kejawi kalimatullah syukur kalimatullah tahmid alhamdulillah Rabbil alamin. Selawat salam mugi tansah katetepaken konjuk wonten arsa dalem junjungan kula panjenengan sami Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tahu kita dereki menggasda sunah-sunahipun syariat-syariatipun dalasan kita wantu-wantu syafaat pitulunganipun sae wonten ing alam padang alam praja linangkung samangke wonten ing yaumul kiamah amin